samyo hangayap tindairo putra pinanganten kakung kadek sawetawis sareng dumugi duwi warnaning panggih panemu pinanganten sawisaya pinanganten putri dupi wus dumugi papan kang wis nedya sigra kadek sawetawis nambah garso dadya sarana pambukaning rasa ginaim ingkang tumenem ing sanubari kepingin pandunu satemah babar raos geter ing telenging nono dening kang asta kadya nggih punika kembar mayang kembar kanggo sangaraning padha mayang kanggo sangaraning kembang wis padha kekarpaning kembar katresnaning kang dipun asta dening Jejaka Nala Prawan Suti nggih punika kang arupi kembar mayang kanthi hangasta gegatalan kanthi awalang setunggal kalih tiga kawales kambalang gantal nggih punika suruk matemuros rasa ginaip sampun ambuka dening pinanganten kekalih. Assalamualaikum Mas Ro. Iya. Sugeng rawuh wonten ing dalem kula kaliyan keluarga niki nggih Kang Mas. Iya Yai. Sapunika kula rawuh nggihipun kanthi cara ngranu padha kalajengaken dening tinapak dening padhanira pinanganten kakung nggih punika sainggile antiga tinapak dening padhanira wonten sainggile antiga dening pinanganten putri haneken setunggal kalih tiga pecah pior sanalika jumbuh sang duwi warna pralambang sampun jumbuh dening tresnanipun pinanganten kakung Smawana putri nggih punika duwi warna kekalihipun putih kelawan kuning putih nggih punika pralambang dening warni saking sisih wetan kuning pralambang warni ingkang mijil saking sisih kilen ateges tresnanipun pinanganten kakung Smawana pati ginawa kanthi pati hambasuh padhanira dening pinanganten putri pralambang kapangabektinira pinanganten putri dumateng pinanganten kakung kalajengaken dening pinanganten kakung ugi tansah hajunjung derajat saderengipun hajunjung derajat pinanganten kakung junjung derajating dhateng nyikurake derajating priya lan wanita kalajengaken dening Purna Daksina puter kaping 3 cacahe ana putri puter kaping 3 kang ateges tresnanipun pinanganten kakung Smawana putri ginawa kanthi pati Hamuros Daksina sampun lumaksana kaping 3 cacahe kalajengaken kanthi adicara nggih punika singep sindur nggih punika kang awani ngayu pepujaning ati kaya ngene wong kang nandhang asmara apa to awakku dhewe duh Gusti yang maka welas sono mring wak mami
dening Bapa Bagong ngemban-ngemban bobot bebeti pinanganten sakloron saderengipun lenggah wonten ing sasana pinengga. Pak, iya Bu. Iki Pak anake dhewe wis ditemono temu manten kanthi bunga sumringah sadurunge lenggah wonten ing kapar tuwandi ditimbang-timbang ya Pak. Iya Bu. Nek biyen aku mangku anggi aku sik betah ning saiki misale aku mangku ya keju sikil. Walah Pak ngono to. Iki wis tak rasakno wis padha bobot-bobot bibite Bu. Oh, wis ngono ta Bu. Nek wis ngono bobot-bobot iki wis padha ayo dilungguhna ing dapar tento ya Pak. Dampar Dento Yoger dadi raja prameswari saking inggih bapa matur sembah kalian agi wonten ing sasana alon alon-alon kacar kucur nggih kacar kucur nggih kembang lati dening tresnanipun pinanganten kakung Sumawana Putri dinawa kanthi pati utah pralambang dening rejekine pinanganten sakloron ing tembe buri bakal utah kanthi anak cangkah. Tak tapani yo nitipi awak muga rezeki ora nganti tek nes junes ayo tak garong barok nganti garong siwur iso rezekimu iku rezeki sing barokah iso nyelengi iso dikulon marang Mekah kang kasto dening pagrayu pinanganten kakung ugi paring dedaharan dumateng pinanganten putri alon-alon enak pancene didulang nang bojone dhewe kemanten lawas padha ngiler kepengin didulang engko didulang anak-anake ya sapungkur nyung pinanganten kakung Sumawana Putri sampun handhahar kembul kalajengaken kanthi
sesarengan handulang. Pralampito sampun lumaksana dahar kembul. Pinanganten putri tanglet dumateng pinanganten kakung. Mas, opo dik? Mas aku tak takut mas. Paribasan wong mangan ini kesereten wong omah-omah bakal nemoni tukar padu. Yo takon opo? Aku takut yo mas. Yo. Yen wong mangan kesereten obate opo mas? Yen wong tukar padu opo obate mas? Yo iki awakmu ngekeki aku ngombe kaya ngene iki lho lak seneng. Ibaratnya wong kesereten iki bakal lega ning lega ning ati. Mas kaya sampe ngekeki ngombe ngene iki. Yo. Lah terus yo omah-omah mun tukar padu opo mas obate? Lho yai yo padha ya. Yen sok ben awake dhewe nemoni tukar padu aku yo bakal ngombe-ngombe yo yai. Lho Kang Mas sampe kote godrono Kang Mas. Sok ben awake dhewe nemoni tukar padu sakjroning omah-omah sampe kate ngombe-ngombe iki maksude opo yo Kang Mas? Lho yai, aja kaget, aja salah tampa, aja salah kira yo yai. Sing tak ombe dudu banyu londo, banyu sak kukurnya kalajengaken dening pinanganten sami jumeneng kanthi hamapak besan nggih punika Bapa Bagong Dalah Ibu Putri. Assalamualaikum Bapa Nur Husain. Assalamualaikum. Nggih kula nyuwun rawuhipun panjenengan wonten mriki sakmenika bingah-bingah pinanganten kekalih sumangga dipun sarengi lenggah wonten ing dampar dento. Inggih monggo pinanganten inggih punika Ibu Sulasti karangkulaken dening Ibu Putri. Sampun dipunaturaken ugi dening Bapak Nur Husain lenggah pusaka niku pusaka sarungama pangabektinira pinanganten kakung pinanganten putri dumateng pinanganten kakung kabedol pusaka nira dening pinanganten kakung. Lumaku alon-alon dening pinanganten kakung Sumawana Putri tumuju dumateng ngarsa jumangkah kanthi tenaning pengganti. Pinanganten kakung Sumawana Putri samya hanjengku dumateng ngarsanipun bapa lawan ibu. Bu, iki anakmu Bu Anggi. Yo Anggi, aku nyeluk sepurane yo Bu, aku sik gorong bisa nyeneng-nyenengno bunggah-bunggahno atine sampean, tapi aku sering gawe cuwo, gawe gatel atine sampean yo Bu. Lan sepurane yo Bu, Anggi sik gorong bisa balekno banyu sing dadekno jiwa ragane Anggi yo Bu. Yaiku tumetes sing banyu susu sing wis mbok gawehno marang aku yo Bu. Sepurane aku ora iso balekno yo Bu. Yo ker anakku Anggi, ibu ora njaluk balik banyu susu sing tumetes marang jiwa ragamu. Sing tak jaluk banyu susu iki terusno marang anak turunmu besok tak dongakno awakmu bisa bangun keluarga sing bener, sing jejer, keluarga sing apik yo Nak. Tak gawe pangestu yo Nak. Inggih Ibu, matur sembah nuwun nggih. Pak, yo Nak. Iki Pak, aku Hoirul Pak Bagong. Kula nyuwun putrinipun panjenengan kula dadosaken garwane kula nggih Pak. Mugi-mugi panjenengan saged paring pangestu dumateng kawula nggih Pak. Yo Nak Hoirul, iki wis dadi jejodohanmu, wis dadi kekarepanmu ngrabi karo anakku Anggi. Ulingi saka bapak nger
Aja mbok sia-siakno Anggi, aja mbok rekasakno Anggi. Seneng-senengno bunggahno atine Anggi. Ger, Khairul bilih sok ben awakmu wis ora seneng, wis ora gelem karo anakku Anggi, aja mbok buang adoh nak, balekno nang aku yo nak. Aku sing saiki Pak, sampun paringi dilan pangestu dumateng kula kaliyan pirangaten putri hajengku dumateng ngarsanipun ibu ugi pirangaten kakung hajengku dumateng ngarsanipun putri dumateng pirangaten kakung dumateng popo Pak yo nak iki anakmu Anggi Pak sing digurung bisa nyeneng-nyenengno atine sampean tapi sering gawe cuwone sampean sampean pancene wong lanang sing tak senengi mulai biyen cilik bayi nganti saprene pancene sampean Pak wong lanang sing tak senengi tapi sepurane sing gedhe yo Pak dino iki aku seneng karo wong lanang liya yaiku karo Mas Khairul Mahmud sepurane sing gedhe yo kir anakku Anggi ora dadi opo kir sliramu seneng karo wong lanang liya iku wis dadi kekarepanmu dadi jodohanmu pandungane bapak muga-muga awakmu luwih seneng marang garwamu yaiku Khairul Mahmud tinimbang karo bapakmu iki yo nak bapakmu mung saguh ngeterno nganti saprene banjur iki awakmu bakal diopeni diayomi karo wong lanang sing jenenge Khairul Mahmud yo nak manut yo nak matur sembah nuwun sampun paringi dilan pangestu bapak iki Khairul Mahmud kula nyuwun pangestu ugi matur sembah nuwun dumateng panjenengan sampun maringaken putrinipun panjenengan nggih punika Anggi Safela dumateng kula nggih ya nak tak titipno anakku Anggi Safela marang sliramu ya Sumawana putri sampun lumaku alon-alon tumuju dumateng ngarsanipun bapa kelawan ibu pinanganten kakung Kanjengku dening pinanganten kakung dumateng ngarsanipun bapa Pak iki anakmu Pak Khairul Mahmud sepurane sing gedhe Pak aku sing kurang bisa nyeneng-nyenengno bunggahno atine sampean tapi sering gawe cuwung repoti sampean sepurane ya Pak muga-muga aku bangun omah-omah karo Anggi Safela iki iso dadi keluarga sing bener kaya sampean sing wis bangun keluarga kaya ngene iki ya Pak yo nggih anakku Khairul Mahmud tak gawe pangestu marang sliramu dadi aja jimat marang omah-omahmu yo ya nggih Khairul Mahmud nek sliramu njaluk kaya bapak tak weling yo nggih apa sing bener saka bapak sing apik saka bapak gendong indit gawa-gawanen yo nak nanging sing ora bener saka bapak sing ora apik saka bapak guangen sing adoh pendemen sing jeruk aja mbok nut aja mbok turut nak nggih matur sembah nuwun nggih Pak tak gawe pangestu dadi imam sing soleh marang keluargamu yo nak dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah bidunya hasanah entuk rezeki sing barokah nak enggal-enggal duwe turun putra putri sing soleh lan soleh ayo nak wis dadi imam sing bener ya nak inggih Pak matur sembah nuwun Pak sampun paringi dilan pangestu Khairul Mahmud sepurane sing gedhe Bu jenengan pancen tiyang estri ingkang kula tresnani wiwit alit ngantos dewasa niki Bu tapi sepuntene samangke kula tresna seneng kalian tiyang estri lintu nggih punika kalian Anggi Safela sepuntene kang agung ya biar anakku Khairul Mahmud ora dadi apa nggih sliramu seneng karo wong wadon liya iku wis dadi kekarepanmu wis dadi jejodohanmu ya nggih Pantungan ibu awakmu kudu bisa mimpin keluarga sing bener, mimpin keluarga tumuju keluarga kang sakinah mawaddah warahmah bidunya hasanah. Tak gawe pangestu marang sliramu ya, Ger. Ibu, matur sembah nuwun nggih. Sampun pinaringaken idilan pangestu dumateng kawula kaliyan Anggi.
Kurnya kajengku dumateng ngarsanipun pepunden kakang kalau saya pinanganten putri kawangsulaken